Bagiannya Mbak Atun. Mas Ripto elok tenan. Elok no. Paguyupaku suka maju tak akoni sayuk tenan. Nggih, sip. Elok tenan. Mas iki alah-alah. Sing di omah teleter. Mas Parmin Birmansa. Kurang apa? Kurang apa? Wong kuwi iki dadi wong priya. Kurang apa? Kurang apa? Kono gone tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu ora bisa ditambani mripat iki ora bisa tak kedete yen to weruh sliramu jejer dhewe ngandum tresno ngumbar nafsune asmara lali aku yen gandeng wanita liya iya wis milih sayang aku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone Bali mung gawe kelone rasa tresno liramu rapi sonjogo wis pilih
apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe kelone rasa tresno liramu rapi sonjogo sesuwun mugi paringono eling marang keluarga tansah sumandhing ayam tentrem pangajab kurina wengi bola bali juga welarane ati. Larani ati tatu ora bisa ditambani ora bisa tak kedepe yen to weruh sliramu jejer dheweke andung tresno ngumbar nafsune asmara lali aku yen gandeng wanita liya wis milio sayang aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone bojomu mas bola bali mung gawe kelone rasa tresno siramu rapi sonjogo wis milio sayang aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone bojomu bola bali mung gawe kelone rasa tresno liramu rapi sonjogo sesuwun mugi paringono eling marang keluarga tansah sumandhing ayem tentrem pangajab kurina wengi bola bali mung gawe larane ati. Bangane berong.
Santo Mas Santo alayung Pak Mul monggo Pak Mul ayo deh sumuruping surya wayang sore mendung katon lelimbang ayo yo bareng atiku rasa gelo kambang tresno ya Allah jek iso dawa men to Mas kaget aku seneng aku itu ya jenenganku ya kuwi ya iya Pungkasane tak trimo lelakonmu nantian beri jroning ati Gusti paring pepadang kabeh lelakon urip iki RJ Bino syuting live streaming ayo spesial kagem Mbak Ajeng Sari iya masuk sumuruping surya wayang sore mendung katon lelimbang kaya bareng atiku rasa gelo kambang tresnaku ilang Sebenarnya Mas Golong apa ora? Siapa? Mas Golong iki lho. Oh, nggih, nggih. Tanggal selikur. Burung kok.
Kirangan. Oh arse. Roban. Nang ngene golong ki lho. Arseka to, ngerti aku. Atun gak mbok undangi piye karepmu? Dan nyawer sik cepet. Dan nyawer sik. Lah nyawer tak sawer lho. Ndang. Ah ya Allah. Nggih, alhamdulillah. Matur nuwun ya, Pak De. Urusane karo gayok. Ya, siap. Matur nuwun. Ya kan. Mungkasen ta trimo lalakonku. Setengah mati aku seneng kowe pasar turi ning Surabaya aku ngerti sampean senenge godhong iris-iris atike gulane coba kowe wong manis dasar sugih bondo memang lidah tidak bertulang pandai bersilat iku watake wong lanang sugeng dalu Mas Parmin Dirmansyah. Ya, diwarakne ya ning warung. Ayo ya. Sino laras lho Mas iki. Iya. Masuk Mas. manis ding kowe pancen manis tambah manis yen kowe seneng lamis yen mesem manis sing ngungkuli madu saya bisa ngrontok jantungku Makasih Pak Atun. Setengah mati aku senang kowe Pasar turi Mas ning Surabaya aku ngerti sampean senenge godhong iris-iris aduh bulan Jawa kowe wong manis dasar sugih bondo wong lanang janer tau ya karo sing dhuwur salah siji
sing Mbak Adon Mbak Ririk ben ngisor ha. Karo sing dhuwur. Ben karo sing dhuwur gede. Oh iya. Bagi rata Dik Giyang. Kalamun waros liramu batin iki anane tan sarengmu rasa tresno kang tak endem sarwa mikir ati tanpi panjenengan nanging caket sakjroning atiku kaya-kaya nggonku nandhang tresno iki wis tinodrat sakjroning lampahi yo bab ula mlebu wong loro ya. Ula sawah sapa ngendut datan owah atiku wis kapirut saebo bunga rasaku lamun bisa cetaketan siramu Alabino Shooting RJ kalamun waros liramu batin iki anane tan sarengmu rasa tresno kang tak endem sarwa mikir ati tanpi sabenjeng nggonku nandhang tresno iki wis tinodrat sakjroning lampahi alah ya nggon sak kapile to kok ya rasane kok mendero-ndero ngono ya ula sawah sapa ngendut datan owah atiku wis kapirut saebo bunga rasaku lamun bisa cetaketan siramu wangsul
Yo. Selaya. Masa. Yen tak rasa raku wawa rasa jroning ati tansah kelingan kondange netra kudu Awas. Pancen Katur Mas Parno, Ketua Terminal. Ora mitayani nanging aku wis kebaca tresno angel nggonku angon jati ya pamujiku cek bisuwa katekan setiaku kasetianku tinimbang tresno kang satuku pripun Mbak Dewi jane ya cocok cocok. apa mau dicocok-cocoknya ya cocok ya Pokoknya dicocok-cocok nih. Kayak ngapa toh? Ijek kayak ngapa? Iya. kayak ngapa nggone Mbak Dewi Kayak ngapa ibu bunga rasa jroning ati katakan setiaku tanpa arah kejanggaku urip iki nguji Selamat monitor Mas Parmin Bermansyah. tansah kelam-kelami kali Mbak Dewi Ya la la yo. Nuwuni nguji wate yen ya ini kok kena sih kaya ngono ya anjing ket alise sesalah belane lencir kuning nang samake jan tenang Mbak Dewi sinawang yen nguji kuat pamikir tanah kuat kaya arep nekat suwi-suwi tamat prasasata gayo jimat yen tangan pangrasaku kaya wong sumanding aduh wong penjahit kondang penjahit kondang Mas Sugeng iki lho klambiku ki ya penjahite kono padha iya iki gaweane kono yan yo terus ke tumbas amang tansah tak lalike nanging tras ilang Angin terus ya yo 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 wakasan babon tanahku upamane segar aja sang siatu
domah. Sroga enaku kang wis kuwone mas. Wes lumayan namung kang mas ora ningsih. Nadyan bebasane kalingan godhong sarembar Nimas. Kaya wis kecakup rasa sangsem ning atiku. Mbok bar iki imbo sak lagu sing domah arek nyanyi dhewe sing domah. Ninggal katresan yo. Pacaane sarwa. Yo ben. Rokatenku tansahku rimas. Ninggal katresan, ninggal katresan. Ninggal katresan yo. Ninggal katresan. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu rasa aku kudu sambat karo sapa. Tak sulerino lan mugi-mugi Gusti ijabahi. Sekapan anggonmu bali bisa kumpul kaya bebaksane mung katon-katon semuae. Ojo lali pawenku. Matur suwun. Ngaturaken dongeng panuwun dumateng panjenenganipun Kemugati bilih anggen kula sowan wonten ing taketo anggotaraken kawonten samawan watul mudri samudra pasami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.